tindakno kang prasaja lega lair prosing batin aja semoyo dimentetraming ati ulan sawal pinangka ulan kang mulya saka kersane Gusti wong kang kebak dosa kudu nyuwun ngapura tumus ing lair lan batin marang prokata kawirananing kalih ibu bapa kawas rampung nindakake poso terus sesuci diri panglepuring dosa marang sapada-pada ing wulan sawal kang suci jabatan asta linapur mrenjang widi para kata ingkang tansah nandhang luput kanthi tulus jroning nyuwun marang Gusti kanthi tulus jroning kalbu amrih tentrame ati uripe ning alam dunya anteng wulan Ramadan kang suci iku tumrap para muslimin turut kang prasaja jujur kang kawit tentreme ati kalisa saking rupita kalisa saking rupita martobat sadurunge dipun tangu sowan mring ngarsaning Gusti urip aneng alam kubur tapi iso diselai kabeh kang semoyo kabeh kang semoyo kakung miwah putri ingkang sampun sami tinimbangan sowan marang pangerane
sami kang becik aneng surga dene ingkang luhur disiksa aneng neraka iku kabeh amarga salah pribadi waktu urip neng dunya Gusti Allah ingkang maha suci mugi kersa paring pangapura dhateng sedaya umat-e wonten ing alam kubur praleluhur kang samya nangis awit rumangsa dosa ageng alitipun Gusti kang maha kuwasa paring pangapura mring leluhur nenggih ingkang wus tinibalan kudu nampa pepatining Gusti Allah becik iku ora padha ganjaran sing diparingke ingkang tumindak jujur bakal antuk rahmating Gusti dene kang tindak ala nampa siksa kubur kabeh padha diapura praleluhur kang sampun sowan mring Gusti ing alam gelanggangan paguyuban ing waluya jati pinangka sarana panuwunan apa kang dadi setyane Gusti Allah yang agung paling berkah lan ijah baik sapa kagungan hajat kudu nena nuwun insya Allah kasembadan Gusti Allah ora mokal amblin jami mring sakabehing kita saranane meminta mring Gusti kudu ikhlas tangkena gresula madhep mantep penggalihe ganyo samyona nuwun linambaran weninge
kalih kadya Mbah Slamet Sampar panuntun pinuwun kabeh bisa kasembadan nora liya antuk nugrahane Gusti kang agring dadi waras paguyuban ing waluya jati pangarsane Kyai Slamet Sampar mung Nyai Rini garwane bisa kuyuh lan rukun gen mranata prawarga sami tan ana kang sulaya samya bangun turut tur demen laku utama gedhe cilik nom tuwa disrawungi supaya luwih akrab sapa wonge lara lair batin budidaya mreh antuk usata aneng siangan panggone Kyai Slamet satuhu mangarsani waluya jati Nyai Rini kang garwa tansah hanjang kuyuh asale saka Brang Wetan Probolinggo lan saka tlatah Kediri uncara ing bawana ana kitung rumeksa ing wengi teko ayu luput ing lara luput bilai kabeh jeng setan datang purun paneluan tan ana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput agni ateman tirta maling arta kang ana ngarah ing mami tutupan sirna sagung pancapaya samya bali sakataing ama miruta wati asih pandune sakaing praja luput kira-kira panwok sakalir saliring wisata satu kurta tutut
kayu aeng lemah sangar songing landak guane mung lemah miring pakeki poning merah panggupaaning warak sakalir nadyan argo yang segara alas temahan rayu kabeh sarwa sanira ayu ing teran ing wito tari rinekseng malaikat sakataing rasul pantatya sarira tunggal ati adam uteku bagindo esih pangucap kuyo Musa napasku Nabi Isa linuwe Nabi Yakub pamyarsaning wang Yusuf ing rupaku rake Nabi Dawud swaraku jeng Sulaiman kaseken mami Ibrahim kang anyawa Idris ing rambutku Said Ali kuliting wang Abu Bakar getih daging Umar singgih balung bagindo Utsman sungsunku Fatimah kang linuwe Aminah kang bebayuning angga Ayub minangka ususe sakewulu tuwuh ing sarira tunggalan Nabi cahyaku ya Muhammad panduluku Rasul pinayungan Adam Sarah sampun sangkep sakabaing nabi wali dadya sarira tunggal wiji sawiji mulane dadi pencar dumadi isining jagat kasamatan dening rate sing amaca anggunmu kang anurat tuwin nampeni dadya ayuning jagat kinaryosa saembung sira wacana ing toya kinarya dus rara tuwa aglis laki wong edan dadi waras Rama ibu kang luring putih engkang mukir jiwa raga kula kang agung pangorbanane paring
mrih rahayuning putra tulus kangge nayo sedaya ribet rupita linambaran kanthi sabaring penggalih tansah manggih raharja sampun tumugi ing titi wanci sawijining priya lan wanita tinemu dadi jodhone mula enggal daud aja nganti ketun ing buri lo ing sajroning kalbu Berarti mau ngisi Pak kita? manuta marang wong tuwa mesti antuk pangestu uga pamuji anggen yo jeju doa kekarane wong kang palakrami tutu bunda uga tutu rupa amung ati pawitane kang becik tindakipun ora lali sarwonas titi kudu eling waspada samubarang ipun genyo golek sandang pangan akeh sithik kudu bisa mensyukuri aja seneng sula yen wis wani mengkumring pawestri kudu bisa golek sandang pangan aja mung seneng gagake kakung lan putrinipun sakarone padha makarya ngupati buka wastra saben dinanipun amrih cukup ing keluarga apa enteng bareng-bareng dilakoni niyato nongi bata anggenira samya palakrami milih priya utawa wanita ingkang becik martabate bisa kuyuk lan rukun aja demen pijer
ngapusi mundak besok keserakat panggesangan nipun mrih tentreming kulawarga aja nilar saka pranatan agami mrih bisa kasebatan yen wis aku kudu dilakoni anggenira bangun palewesma dimen bisa diwujudke sapa kang mangu-mangu bakal ketun ing tembe buri ing alame bebrayan kudu guyub rukun meminta ridhaning Allah rina wangi tan kendhat nyuwun mrih Gusti